Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Amin. Pertemuan kala wingi inggih punika membahas tentang faedah puasa. Terus kula panjenengan sedaya menawi saged ngelampahi poso khususipun poso Ramadan niku insyaallah pikantuk faedah yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya yang terakhir kalau ini saged mencegah saking bahayane maksiat lan bahayane ngelampahi perkara ingkang bertentangan kali syariat agama Islam. Alasane napa? Mergo ketika puasa punika syahwate lemah, nafsu syahwate lemah, jadi lebih mudah dikendalikan ketika dalam keadaan syahwate lemah. Syahwat lemah amargi mergo poso, boten dahar boten minum. Akhirnya ketika ajenge ngelampahi maksiat akan lebih mudah mengontrol hawa nafsu. Ojo sih iki poso, iki gak rai maksiate iki poso. Terus niku faedah puasa. Bismillahirrahmanirrahim. Fa amma raf'ud darajati mongkana penutawi ngangkat derajat. Fali qaulihi mongko iku krana dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idza jaa nalikane teka Ramadan wa bulan Ramadan futihat mongko den buka abwaabul jannati apa pira-pira lawange swarga. Wa ghuliqat lan ditutup abwaabun nari apa pira-pira lawange neraka. Wa sufidat lan den belenggu den ranti asyayatinu apa pira-pira setan. Ajeng iki menjelaskan secara terperinci fadilah puasa mengangkat derajat. Iku kados dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idza jaa Ramadan futihat abwaabul jannah. Nek kapan bulan Ramadan iku sampun ugi, sampun mlebet saklebetipun wonten bulan Ramadan niku lawang-lawang swarga dibuka kalih Gusti Allah. Wa ghuliqat abwaabun nar, sebalike lawang-lawang neraka ditutup kalih Gusti Allah. Makane menawi wonten tiyang kok pejah wonten salebetipun bulan Ramadan niku insyaallah swarga. Mergo pada bulan Ramadan niku lawange neraka ditutup, lawange swarga dibuka. Jadi insyaallah yang ingkang mencari wonten salebetipun bulan Ramadan niku saged mlebet swarga gampil. Mergo keadaan pada bulan Ramadan memang seperti itu. Wa sufidan asyayatin, setan-setan sing biasae ganggu kula panjenengan sedaya niku ketika bulan Ramadan diranting, dicancang kersane boten saged ganggu tiang-tiang ingkang ngelampahi poso. Dan ini sering ada pertanyaan, jarene bulan Ramadan setane ditaleni, setane dicancang, setane dikerancing, kok si akeh maksiat di bulan Ramadan. Iki biasanya kathah pertanyaan ngoten. Nah niku jawaban itu pundi? Niku wasubidat asyayatin bisa diartikan apa adanya sesuai kalimat yang memang setane niku diranting. Tapi ada yang mengartikan bahwa wasufi dan asyayatin itu hanya majas,
Sing artine majas niku napa? Maksude sufitan asyayatin niku ila kasratis thawabi wal afi wa anna syayatin yaqillu ihwa'uhum wa idha'uhum fayasiruna kal musfiti. Terus maksudnya sufitan asyayatin niku mergo saking kathahé ganjaran, saking kathahé pangapura wonten salebetipun wulan Ramadan. Sing luwih akeh ganjaran, sing luwih akeh pangapurane Gusti Allah dibandingno gangguane setan. Makane koyok-koyok setan iku diranting. Terus maksudnya ngono. Iku arti secara majas yang menerjemahkan sufitan asyayatin menjelaskan secara majas itu ngoten. Berhubung saking akeh ganjaran, saking akeh pangapura salebete wulan Ramadan koyok-koyok setan iku diranting. Mergo kalah akeh gangguane setan dibandingno pangapurane Gusti Allah. Wonten malih keterangan sufi dan asyayatin niku maksudnya tiang-tiang poso niku diselametno kali Gusti Allah dari gangguan setan. Setane tetep ono, boten diranti, tapi tiang ingkang purun ngelampahi poso niku dijogo kali Gusti Allah dari gangguane setan, khusus kanggo wong sing poso. Makane koyok-koyok setan niku diranti, akhire gak iso ganggu tiyang poso. Dan itu arti secara sebenarnya. Jadi boten kok diranti kok wae boten, tapi setan itu diranti, dicegah, dihalangi dari mengganggu orang-orang yang berpuasa. Terus innama yadillu 'anis sha'imin shauman hufidhu 'ala syurutihi wa ru'ayat adabahu. Jadi tiang-tiang puasa sing sudah memenuhi syarat, memenuhi rukune, iso jaga adab-adabe puasa. Jaga adabe poso niku maksude dadi sing poso iku gak awake gak lambene tok, sak kujur tubuh nderek poso niku berarti adab berpuasa dilakukan. Mripate nggih nderek poso, kupinge nggih nderek poso, irunge, lambene, sikile, tangane, seluruh tubuh niku nderek poso niku insyaallah dijaga kali Gusti Allah dari gangguane setan. Para jamaah ingkang kawula hormati, terus niku adalah maksud dari dibelenggunya setan itu wonten sing ngarteni secara apa adanya setan diganti, wonten sing mengartikan menjelaskan secara istilah majas. Dipun terusaken wali qaulihi lan krana dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hikayatan hal nyeritakake an Rabbi saking pangerane Kanjeng Nabi azza wa jalla. Wonten hadis qudsi. Hadis qudsi niku dawuhe Gusti Allah tapi boten mlebeten Al-Qur'an. Redaksine saka Gusti Allah tapi sing ngucapno Kanjeng Nabi niku hadis qudsi. Dawuh Gusti Allah tapi boten termasuk Al-Qur'an. Kullu amali bani Adam utawi saben-saben amali anak Adam lahu iku keduwe anak Adam illa siyama kejaba poso. Fa inna mongko stune poso niku krana ingsun wa ana utawa ingsun ajzi ku bales sapa ingsun bihi kelawan poso. Hadis qudsi, setiap amal perbuatan anak Adam itu untuk dirinya sendiri. Sholat, zakat,
zakat, sedekah itu rata-rata memang ditujukan untuk dirinya sendiri. Kecuali poso, nek poso niku dianggap kali Gusti Allah boten untuk dirinya sendiri. Tapi fa innahu li, Gusti Allah ngarani yang ingkang gelem poso niku wong iku poso memang benar-benar karena saya, benar-benar untuk saya. Mergo napa kok saged diarani ngoten? Nek poso niku ibadah yang rahasia. Lagi apa wong gelem melakukan ibadah rahasia nek memang benar-benar bukan karena Allah. Poso niku sing ero ku mek awake dhewe kali Gusti Allah. Poso boten niku sing ero awake dhewe kali Gusti Allah. Jenengan poso kula nggih boten semerap, kula poso nggih jenengan boten semerap. Jenengan boten poso nggih jenengan boten kula boten semerap. Kula boten poso nggih jenengan boten semerap. Rahasia poso. Makanya ketika tiang mau melakukan puasa tanpa sepengetahuan orang lain itu dianggap oleh Allah benar-benar lillahi ta'ala, benar-benar karena Allah ta'ala, benar-benar kanggo Gusti Allah. Makanya wa ana ajzi bi, untuk balasan poso niku urut Gusti Allah. Jadi balasan poso niku dikhususkan sendiri kali Gusti Allah. Sakmene boten diterangaken ten hadis. Ngoten. Jadi untuk balasan pahalanya orang yang berpuasa baik di dunianya maupun besok di akhirat itu terserah Gusti Allah. Masih rahasia juga. Karena ibadah puasa termasuk jenis ibadah rahasia, maka balasannya juga bisa dirahasiakan oleh Allah. Jadi wong cik semangat temenan oleh nglakoni puasa. Balasannya kan. Yang jelas tidak ada ruginya kita melakukan ibadah kepada Allah. Walaupun kita belum tahu ganjarannya sakti rosi, tetap ganjarannya gede wong kewajiban. Dipunterusaken wasiat utawi poso Jumatun niku dadi tameng. Keutamaane poso malih selain memang benar-benar dikhususkan kepada Allah, niku poso saged dadi tameng, saged dadi penghalang kula panjenengan sedaya dari melakukan maksiat. Jadi mergo poso kula panjenengan sedaya akhirnya dijauhkan oleh Allah dari melakukan maksiat. Keutamaan poso. Wa idza kana lan nalikane ana yaum sawi ahadikum apa poso apa dinane poso salah sijine sira kabeh fala yarfus mongko aja guneman elek ya mairin ing dalem dinane poso wala yasqaf lan aja padu sapa hatikum. Dilingno karo Gusti Allah melalui hadis qudsi ini Kanjeng Nabi, ketika pada hari itu kamu puasa fala yarfus ojo sampai guneman sing elek-elek. Dilingno karo Kanjeng Nabi melalui hadis qudsi. Mergo napa? Ketika kula panjenengan sedaya waktu puasa cangkeme gak enek dijogo sik gampang ngomong elek niku ganjarane ilang. Mergo gak iso njogo lambe. Wala yasqaf lan aja para padu, yo gak oleh tukaran padu-paduan ngono yo gak oleh. Apa maneh nggih? Jadi tukaran cangkem padha cangkem, tukaran lambe padha lambe nggih boten angsal. Niku saged garakno ganjarane poso ilang. Ngomong elek ya gak oleh, garai ganjarane ilang. Padu nggih garai ganjarane poso ilang. Makane dicoba temen-temen. Mergo berarti tiyang niku posone sik poso hanya sekedar meninggalkan makan minum saja, tapi anggota tubuh yang lain masih tidak
dijak puasa gak melok apa poso, omongane si elek ya bisa jadi lambene, kupinge, tangane ya sing nglakoni hal-hal sing elek. Niku berarti nggih posone mek sekedar meninggalkan makan dan minum saja. Fa in sabahu mongko lamun misui ahadun sapa wong suwiji au qatalahu ta merangi sapa ahadun hu ing wong kang poso falyakul mongko becik ngucap sapa ahadukum inni setemene ingsun umrun iku awak-awakan shaimun kang poso. Nek kapan wonten tiyang misui jenengan kang poso. Maksudnya misui mboten kalimat-kalimat miso sing niku. Maksudnya ketika kok wonten tiyang ngelokno jenengan, ngarani elek jenengan, memfitnah jenengan, itu dianggap misui. Auto talahu utawa merangi sampean dijak gelut, ditantang gelut. Faliyakul inni mru'un shaimun. Panjenengan dianjurkan ucap ini umrun shaimun, saya ini orang yang berpuasa ben leren. Jadi nek kapan jenengan poso kok ana sing musuhi sampean iku aja dibales, cukup ucapkan saya berpuasa, insyaallah leren diri. Mergo hati nurani orang yang memusuhi kula panjenengan sedaya pas dalam keadaan puasa niku nggih ngesakno wong iki poso rek. Nah, dadi sakno ben gak dimusuhi terus, ben gak dilekno terus, ben gak dielek-elekno terus. Dianjurkan ucap saya berpuasa. Niku bukan berarti kita memamerkan ibadah puasa kita, bukan. Tapi karena suatu keadaan yang menyebabkan kita harus atau dianjurkan mengucapkan kalimat seperti itu biar yang memusuhi kita, biar yang mengatakan jelek kepada kita niku berhenti. Itu anjuran atau tata cara saking Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Para jamaah ingkang kawula hormati, mekaten ingkang saged kawula aturaken, mugi-mugi pengaosan punika saged kita pahami saran-saran, saged kita amalaken dados ilmu ingkang bermanfaat kangge kula panjenengan sedaya. Amin ya rabbal alamin. Kira langkung saking kula ngapunten akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum